maju le. Aja mundur. Aduh. Aduh. Caedan. Maju perang kok malah mundur nibani makne cilik. Coli man. Coli-coli. Ora sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kaltomalmo Kakang Cultayu. Heeh. Jale sampeyan niku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Kok iso muni ngono? Sampeyan sik ngomongi kula wae nek ngamalta cuwung coba. Ngamalta la ana coba-coba ayo padha diblengket negara ngamalta. Sing umum kuwi kaya ngoten mau coba. Aku Seka coba. saka Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Antaséna, Antarja, Gatutkaca. Kulawa bubal lho kalu-kaluan. Kaltomalmo nggawa tumbak. Antaséna kok ditumbak? Antaséna sambel mledhek kuwi lha apa-apa e? Kok pamel ditumbak jadane gleleng mawon. Kaltomalmo candak tumbake disaut duantil nggon lai plek suarane mak kelocak kula wis modal cah kae. Gletak candak silahe jebleske lemah bablas. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to? Surtayu. Lah kene iso. Maju. Heeh. Ketemu Antarja. Polo ale Antarja. Kowe maju. Lekane ajeng gleleng man. Amo cula mlata aja mlata ora ngerti Gatutkaca saka dhuwur nimbles silah kula. Klothak. Kula glangsal jambak candak silah kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe ulih. Sebabe Mesti diuntil gulu kula. di apa? Diuntil. Diuntir. Diuntil. Kula munggah dhuwur banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Okeh papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesti kowe nembung Gatutkaca. Mbok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ora ana kok Kang Cenan. Ora ana, kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ana. Candak aku duncalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo, kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cumanggaaken man. Boten sah mlengket ngamalta apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalta isih do ulip kabeh. Antaséna, Antarja, Gatutkaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja, Antaséna. Pun ngoten mawon. Ha. Sampeyan didit 5.000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eceh. Estet. Engko njaluk aku sing bayar. Sampeyan cok ngapuci e. Sampeyan niku wis tau e kulawa dikon madang kabeh tur minggat. Asalahe kok mangkel aku. Pun. Kula njaluk sing, Man. Heeh. Kalih. Obat. Lho. Niki lho, diantem Gatutkaca timbles menyonyo. Nyo, tampan ana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Lho, iki kleru ndeng ki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Kaya keri nang ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Kumatak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mung suwe. Rene to, nek omongan ki ora nang jero. Nang jaba men ketok. Nah, ngono rak ketok. Muk susu Suramrata, Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man?
Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nen Antasena kula rawani. Rawani merga bocahe ndugal kuwarisan. Tur dasare Antasena niku diayomi dening para dedewani. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula rawani. Liliyane Antasena. Gatotkaca wonten timbalan ing Kadhawuwa. Antarja wonten timbalan. Antasena. Piye, Pakji? Antasena, piye? Mbone tak timbal iki padha karo kakang-kakangmu kuwi lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena, piye, Pakji? Ora penak to, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo si wong Ndarawati ya piye, Di? Karo Bapak Janaka ya piye, Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Dipresani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe ndelok aku Pak Dik iki rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondane ngerti apa wigatine wong tuamu. Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho. Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja menapa malih kula. Kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimakaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatotkaca Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca trimbanganipun Antarja. Mila menawi Gatotkaca kemawon boten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono iki. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuwamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nekla Dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigatine apa? Ah, nek kowe takon aku, Pak Dik, ora usah dadak nglumpukke Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandhake nek ketemu wis rampung ki? Ayo menggo nglegani wong tuwa. Jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepelke karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak Dik kepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku didukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku ki anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak Dik kepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok korine sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kok kosik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah bumine? Lho. Wet-wet kok teng krosak iki nang apa Antasena? Iki nang apa Antasena? Koseta, dirembuk. Lho. Sopo iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget.
mongko njebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Petana. Buta kae Petana takonono Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng weruh butane Gren Sumana kok sampean emoh maju. Mbaya maju sik. Lho, sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, lah ora sembodo karo le goleki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nendi kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit. Sing ati-ati, Kang. Pancen aku buta ingkang jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa? Dagon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono buta Dewa Amral ingkang gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Wah, adalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati derek aku barat. Kakangne ora trima. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Kowe kakangne Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trima wong atuamu Pandhawa tak pateni, tak untal dadi seni-seni wadukku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam padhang. Trima Antarja. Bela pati sedaning para Pandhawa jajalan woh lakon sembur mlonyo awakmu walat. Adine Gatotkaca. Dasar kepara nyata. Sopo kowe? Kowe wis ngerti karo aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampean ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to. Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya katane.
Omong ning lirih wae. Sampeyan Pak Di Puntadewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu Dik, ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Di Puntadewa? Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak Di Darmakusuma. Iya. Pendhawane ndi, Dik? Tok pangan po? Ora doyan. Ane ndi? Monggo kowe tak critani. Ora usah wedi, monggo tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung. Sopo? Pak Di Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak D, ketiwasan Pak D. Waduh! Antasena tiba kowe. Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaca disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarta disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal, mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arep ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan, nek dodone didak, kuwi terus arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantram sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah. Lek ku sengit iku dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku. Tak suwitani 20 taun nyembah dramakane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, domongi ngeyel ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat, musuh kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinjung akhirat nyawangu tantang Narata Mantura Prabu Baladewa. Ben. Bacamu, noto mantura to tantang iblis larat gua. Ayo. Apa dumeh kowe gedhe? Apa dumeh kowe biwara? Gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari noto mantura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor panmu gantena gobokku nata mandura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor panmu gantena gobokku nata mandura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mandura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kon tekan kene. Kyai Alugara, Kyai Nenggala, kon namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru 20 taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan.
Heeh. Ya, pancen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu. Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengin tinju ngakire nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Mati. Wah! Edan Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mletek metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Iki Alugara. Mau lambene sapa sing muni Alugara nggo nyumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Wuku arep piye? Mati dening Alugara. Tibano leganing atiku. Wedian. Ampuh tenan. Lagi ki aku weruh ana buta kok kuat nadai Kyai Alugara Kyai Nenggala. Digdaya kliwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah. Ha piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugara Kyai Nenggala ora temowo. Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu apa padake bendho? Wuku arepe dhewe. Pandhawa menyang ndi? Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah samurana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah samurana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adiku Ndarawati iblis Mas. Dimas Minggiro tak patenane butane. Dimas Minggiro tak patenane. Sik. Ora do grusah-grusuh. Mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya. Kena, Kang. Ning nuwun sewu, batin ki ya diasah, ora keprigelaning lair tok, ning batine diasah. Nek keprigelaning lair, kepinteran ning ora disertake ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang dibridhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kowe buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarja ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Wis diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat kowe. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah domong-ngomongke. Oh nggih anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong-ngomongke. Nang ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakdhe wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgirinata. Lho, kuwi gatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggep salah. Weh lah njaluk kosik. Kowe aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom pengpengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata caraning kayiwangan kowe bakal kualat. Merga kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungso iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darmakusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta tunggunen Gatotkaca, ngamarta reksanen. Antarja ngamarta
gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara Ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatriyanmu yen wakmu Darmakusuma durung bali gandeng adikku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nuri ngestaken dawuh, nuri ngestaken dawuh. Aku tak mangkat neng kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedene kaya ngene lak nggone gulung kayangan ngene ati. Arepa piyaine meneng, arepa piyaine iki ora tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon, Pakde Darmakusuma kuwi prihatine gedhe, tapa beratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedene ra jamak-jamak. Iya Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora mung gasah kepinterane lair tok, ning asah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to Kang? Iya. Ora Antarja barang kuwi. Le digdaya wong mbahmu ki rajane ngula. Wah, nggone nesu kok malik naga, nesu malik naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke kok? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan ndi-ndi? Wayang ki saiki aja bangep-bangep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalaman iki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas li ndelok nang ndi? Lali aku wis suwe banget kok pisan. Mulai yo Kang, nunggu negara jumbuh karo dawing Siwa Darmakusuma. Dewang Sukmana mangadilwe kana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Paman Plasa Jenar dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang putra Ngastina dene Paman Harya Sangguni Popo Mremban Durna kepareng sumusul dhateng ingkang putra Ngastina wonten ing sanggar Planggatan negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Sesembahan kula wonten ing Madyapada, anak Prabu Ngastina. Estunipun kuwatir raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Sasampunipun Maduka anak Prabu kepareng mapan wonten ing sanggar Planggatan, mongko tumuli mboten medal saking pamelengan. Ngantos pinten-pinten dinten laminipun mila tumuli kula rembagan kaliyan Kakang Mremban Durna ingkang wigatos kula wantun-wantunaken mlebet ngabiyantara ngersa Maduka anak Prabu Ngastina. Nedhengipun ingkang putra Alampah Tapa Brata teka kadingaren dene Paduka anak Prabu nglampahi Tapa Brata menapa ingkang jinangka. Lah nadyan ingkang bapa ing Sukalima semanten ugi nggih. Kula cumadong dawuh menapa to sababipun dari Paduka anak Prabu Ngastina mapan wonten ing sanggar Planggatan tumuli Alampah Semedi menika menapa ingkang kajangka lan gadhahi gegayuhan menapa kepareng ngambah bareng ing sejati dhateng ing bapa ing Sukalima nggih. Durna wonten dawuh Paman Harya wonten timbalan kula mireng kabar bilih para Pandhawa dinten samangke mapan wonten ing sanggar Planggatan wonten ingkang dados gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sanes anggenipun kepengin nyuwargaken dhateng Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang dumugi titik lenggan samangke tasih mapan wonten ing kawah Candradimuka klunasi dhateng piyutangipun nalika Kanjeng Bibi Madrim ngidam-idam kaworan kepengin nitih lembuhan dini. Lamban menika ingkang dados sarana Kanjeng Paman Prabu Pandhu mapan wonten ing kawah Candradimuka. Lajeng kepareng Paduka nuwun sewu menapa uyung-uyung anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun para Pandhawa supados sakmangke ingkang Paman saged mapan wonten ing kasuwargan. Oh inggih, Gen. Menapa lekas Paduka ngados mekaten menika nyengkuyung dhateng gegayuhanipun para kadang-kadang Paduka Pandhawa. Anggenipun enggal kasembadan nglenggahaken sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mapan wonten ing kasuwargan. Babar pisan sanes niku ancas gegayuhan kula. Nanging panjenengan prisa piyambak rina panteraning dalu ingkang kula gayuh kejawi kula menika saged nyumurupi para kadang-kadang kula para Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang
menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang. Gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem, mboten badhe jenjem, tuwin mboten badhe jenak, miwah kepenak. Anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Mila gandeng samangke Pandhawa nedeng lampah tapa brata. Kula nyuwun dhateng panguwaosipun para Jawata supados samangke kasendalo mayang babar pisan para Pandhawa supados sumusul dhateng tiyang sepuhipun mapan wonten ing neraka Yamani. Nyawa-nyawa jimat kula menawi tetela mekaten cocok kaliyan menapa ing sampun kula aturaken lan ingkang ginebeng wonten manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Ginanipun menapa paduka nyengkuyung dhateng para Pandhawa jernyatanipun sedaya sami nyebat menawi Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil darah, tunggil daging nanging tumrap paduka anak Prabu Ngastina. Kula saged ngupamakaken Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mila menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih cetha penyawanganipun. Paduka anak Prabu mboten badhe saged eca, mboten badhe saged tentrem anggenipun lenggah minangka dados Nalindra ing Ngastina. Semanten ugi Kang Bapak ing Sokalima, Nger. Menawi tetela gegayon paduka anak Prabu menika kados mekaten, kula namung nganyengkuyung. Mugi-mugi menapa ing dados pandonga maduka dhateng ngersanipun para Jawata tinampi dening panguwaosipun para dewa. Saengga dewa ngudanani panyuwunipun anak Prabu Ngastina saged para dewa anyupet dhateng yuswanipun para Pandhawa dumugi dinten sakmangke menika kemawon, Nger. Badana wonten dawuh Paman Harya Sengguni. Wonten dawuh mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken suka parisuka. Kula badhe ngucapaken syukur dhateng ngersanipun para Jawata. Menapa sababipun dening paduka paring dawuh mekaten. Panyuwun kula dipun udaneni dening Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga ingkang sampun munjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lan dinten mangke miturut ngendikanipun Sang Pandya Permoni ing Dandang Mangure. Kadang kula Yayi Puntadewa nembe katimbalan sowan wonten negak wonten Kahyangan Suralaya ingkang wigati badhe kapatrapan pidana saking Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Paman Plasa Jenar. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya pinah yo ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup nyarengi angin ingkang mlebet wonten ing sanggar pamelengan kacarita rawuhing Sang Hyang Permoni ya Sang Pandya Betari Durga jelek wonten ing sanggar pelanggatan karya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana wae. Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika duh arine ingsun Werkudara den kapareng kene
Sarawuh paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga. Nak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuning pone yang ing dandang mangure tampanana ya kulup Duryudana. Kula pundi jimat Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ate sengkuni tak tampa gadi lega leganing atiku. Ora liwat pangestuku tampanana. Inggih kula tampi. Dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Dene paduka Kanjeng Hyang permoni kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Hyang kula nyuwun dawuh. Kados pundi pawartosipun anggen paduka sampun kepareng udaneni dhateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina. Duryudana, tak ambali kang dadi pangendikaku marang sira kula putuku negara Ngastina. Yen ta dina samengko panyuwunmu ndak aturake marang Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jatimurti. Lan apa kang dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru? Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis utusan kawan Hyang Pikula Narada. Ya kuwi nimbali kawan Puntadewa supaya timbali munggah ning kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake merga nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Kono kena diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal manjing ana ing neraka ya maning ngancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandudewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kulup kaya aja lali. Supe babakan menapa? Nalika semono kowe wis tau tate matur kelawan aku yen to aku ngudaneni panyuwunmu. Kowe kudu tetep marang apa ing mbok ucapake marang ngersane yang wing dandang mangure. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kapuping rono Madyalaga, besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaning Betari Durga ing dandang mangure lho, Nggir. Pawan Wonten dawuh. Dos pundi? Pun disaguhi mawon. Wong mati niku sesuk krasa napa? Perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani, dijangka-jangka kaya ngapa. Wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka. Tumrap kula neraka le swarga niku rasa digagas. Panjenengan sampun kirang menapa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Derajat pangkat boten kirang bebasan Nalindra sugih bondo bandu. Sugih bondo Nalindra ingkang sugih brana picis, sugih bandu paduka menika Nalindra ingkang ngabala raja. Sinembah dening para Nalindra sak jagat. Kasuwargan sampun ngrinegem wonten ing asta paduka nalika sugeng wonten ing alam padhang. Perkawis benjang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula nuwun sewu menika petanganipun benjang menawi sampun seda kemawon nggih. Nggih. Menawi kula mekaten Pandya Betari. Piye kula Duryudana? Sineksen jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing kayiwangan Suralaya. Pejahipun Duryudana benjang sukma kula dados balanipun Pandya Betari Durga. Ragane Duryudana menggo bancaan para baju barat. Tobat dagat nekseni lho Nggih Duryudana. Menawi perlu mboten namung anak Prabu Ngastina, Pandya Betari ing abdi pun Pati Sengkuni uga upata kados mekaten menika. Tobat Sengkuni nggonmu bekti lawan Duryudana ora mung ana ing jagat. Nanging nadyan meneng mrapting delahan kowe tetep tuntat karo laku jandraning Duryudana. Syukur yen ngono aku nekseni Sengkuni. Kakang Drona, pripun Dewate? Sampeyan sumpah mboten. Ketoke kok mboten ketoke. Nek ngonten sampeyan ora lahir batin. Lho, perkara kadonyan niku beda dipatih sampun ngantos meksa dhateng kula. Ora sandadak mbok peksa Patih Harya Suman. Kabeh kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Inggih ngestakaken dawuh. Lan dadi ngertimu ya Duryudana. Nggih.
dina samengko Rameng Kuntadewa ingkang ditimbali ana ing Kayangan Suralaya. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe uga tinimbalan sowan ana ing Kayangan Suralaya. Mula dina iki Ngamarta komplang. Ngamarta suwung ora ana sapa-sapa. Ora ana ingkang lenggah dampar negara ing Ngamarta. Mula Kang Sangga kuwi aja nganti Ngamarta iki tiba ning tanganing para Nalendra sakliyaning Duryudana. Ngamarta kukupen ger, kukupen lenggah ana kowe minangka dadi Nalendra. Negara Ngamarta lan Ngastina dadekno siji. Yo istaken dawuh. Paman Plasa Jenar. Wonten dawuh. Dinten samangke kula aturi ngetabaken para sata Kurawa. Ngamarta dados setunggal kaliyan negari Ngastina. Diblengket dadeke siji. Mumpung Pandhawa mapan ning Kayangan Suralaya, nek ngestaken dawuh pangkat kula benjang menapa dinten iki uga mang budal ngetapake para sata Kurawa. Salajengipun kula nengga dawuhipun Pandya Betari Durga. Ora usah dadak walang ati kang dadi penggalih mulya kula putuku cah bagus. Eyang Modandang mangureng bakal ngawat-awati laku ning para sata Kurawa ngene bakal mlengket negara Ngamarta kelawan negara Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe ora usah dadak jengkar saka dampar. Ora usah dadak njemangkahake suku ngrembyahake asta cukup lenggah ingkang prayoga. Mengko bakal kasembadan apa kang dadi penjangkamu? Nggih, ngestaken dawuh Begawan Durna. Oh, kula wonten dawuh Pandya Betari. Aja nekake laku ning para sata Kurawa Watawatana ya Kumbayana. Oh nggih, ngestaken monggo sareng kaliyan kula Pandya Betari. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelar
irawang Om ngaglah nggergancang kaya ndo mentang kaya gendhewa ora pangling ki anakku lanang Antasena heeh Pakde Pakde Kartomarma ya dasar para nyata Antarja inggih wa kula ingkang putra pun Antarja kok nggawa wadyabala segelar sepapan Kurawa ora pangling gendera rontek tumbake nganti kaya jati ngarang arti ndak ndi Pakde Antasena piye wale-wale apa lakuning para sata Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina goroh kowe iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta monggo aku kajibah supaya ngreksa negara Ngamarta dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrondani negara Ngastina kuwi kleru tak bedhek yen pener aja minger yen kepengkok aja menggok kowe arep ning Ngamarta to Pakde ya ora merga krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana wekasan Ngamarta komplang Ngamarta komplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta ya apa ora lho Edian lah kok bener kabeh pambatangmu mula aja sok ngapusi karo aku tukang ngapusi kok dapusi rumangsamu ayo bali lho bali piye nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning Ngastina kowe ora bali aja kakon dosa kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakde Kurawa yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa nggone bakal mlengket negara Ngamarta mestine ngono wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta nek ana wis sing argae rusak gedine bakal mbedah negara Ngamarta kena mbedah negara Ngamarta ning iso mbedah dadane Antasena wah dalah wah piye edan Antasena kuwi wong sak penake dhewe ngomong areng apa wani karo pakdemu sing tak wedeni apamu ora minggat dibantanganmu kene margane patimu aja mbaka sisi kroyoken Kurawa legane ati ora bakal tak tinggal ucat terus sih Mas yo tenagane ngidap-idap ayo.
Cocok tumbak jebol dadamu. Mrene. Maju le, aja mundur. Aduh. Caedan. Maju perang kok malah mundur nibani makne cilik. Coli man. Coli. Ora sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kaltomalmo, Kakang Cultayu. Heeh. Jale sampeyan niku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Kok iso muni ngono? Sampeyan sik ngomongi kula wae nek ngamalta cuwung coba. Ngamalta la ana copo-copo ayo padha diblengket negara ngamalta. Sing umum kuwi kaya ngoten mau coba. Aku saka copo? Saka Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Antaséna, Antarja, Gatotkaca. Kurawa bubal lho kalu-kaluan. Kaltomalmo nggawa tumbak. Antaséna kok ditumbak? Antaséna sambil mledhek kuwi lha apa-apa e? Kok pamel ditumbak dadane gleleng mawon. Kaltomalmo candak tumbake disaut duantil nggon rai plek suarane mak kelocak kula wis modal cah kae. Gletak candak silahe jebleske lemah bablas. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to? Surtayu. Lah kene iso. Maju. Heeh. Ketemu Antarja. Polo ale Antarja. Kowe maju. Lekane ajeng gleleng man. Amok cula mlata, jauh mlata ora ngerti Gatotkaca teko dhuwur nimbles silah kula. Klothak. Kula glangsal jambak sila candak silah kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe ulih. Sebabe Mesti diuntil gulu kula. Di apa? Diuntil. Diuntil. Kula munggah dhuwur banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Okeh papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesti kowe nembung Gatotkaca. Mbok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ora ana kok Kang Cenan.
Lah ana kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ana. Candak aku dunjalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cumanggaaken man. Boten sah mlengket ngamalto apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalto isih do ulip kabeh. Antaséna, Antarja, Gatutkaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja, Antaséna. Pun ngoten mawon. Ha. Nyaman didit 5.000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eteh. Estet. Engko njaluk aku sing bayar. Nyaman cok ngapuji e. Nyaman iku wis tau kulawa dikon madang kabeh tur minggat. Masalahe kok mangkel aku. Pun. Kula njaluk sing, Man. Kalih obat. Lho. Niki lho, diantem Gatotkaca timbles menyonyo. Nyo, tampanana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Lho, kleru ndeng ki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Kaya kerine ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Kumatak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mung suwe. Rene to, nek omongan ki ora nang jero. Nang jaba men ketok. Nah, ngono rak ketok. Muk susu Suramrata, jaya mrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula ora wani. Rawani merga bocahe ndugal warisan. Tur dasare Antasena niku diayomi dening para dedewani. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Liyane Antasena, Man. Liyane Antasena. Antarja. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena, Antarja, loro ora wani. Ora wani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajane ngula. Nek nganti kula wani karo Antarja nesu wadul mbahne ula sak donya dikritke goleki kula kabeh. Kula madang ketemu ula. Kula turu parani ula. Napa mboten gegerisi? Oh iya. Lah nggih, mula kanggo pikiran nek arep gelut kanggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, modar tenan. Ha iya. Loro kuwi ra wani. Ora wani, Man. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatotkaca. Nah. Lah nggih telu niku kula ora wani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nek wonten wedok, Man. Oh. Ana meng wedoke aku wong tuwa gliyak-gliyak. Ngang nggih salep. Ora. Senengane ora. Amo Suramrata jaya mrata mamang semikir trajaran. Monggono nggawa plinteng tak plinteng ka. Mlaku kok yak-yakan. Makne jadi disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu kowe. Antasena. Piye, Pak De? Salam perdamaian. Lho. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku meng ngelegani mak cilik Sengkuni. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku ora wani to. Ha iya. Mula aku tok mrene. Heeh. Aku tak
takon kakak karo kowe wah aku malah deg-degan aku ngerasa oleh ngomong ki malah ngampet tambegan aku santai wae apa pancen aku omongane kok kaya ngene aku arep takon sing nguncalke Durmagati mau sapa Kakang Garukaca tulung aku nek ketemu karo Garukaca aku wedi siji loro gaya aku wedi banget engko nek kebablasan lah mulai aku tuntunan Garukaca kon mrene ya Kakang Garukaca goleki Pakde oh iya Kang oh goleki Pakde Pakde sapa Pakde Citraksi lho ndengaren goleki aku embuh aku adu arep kono ora gelem kok mungsuhe njaluk kowe njaluk tak gimer ndase ndase no piye oh kowe aja salah ucap aku ora njaluk digimer ndase iki mung perkiraane Kakang Garukaca kowe iki rasa kuwatir mama tratap ya aku ya kowe ngono wae Siwa kowe pancen bocah sing nganga tuntun Kang ngajar ora ngabekti karo wong tuwa inggih bekti kula apa tak dangdut ora karo Garukaca kok ngerti dangdut tak tampa inggih sing nguncalke Durmagati mau kula kok iso bener Sengkuni pancen kula paske nah Garukaca wonten dawuh aku njaluk tulung aku tulung gawanan mumbul terus uncalno penerno papate Sengkuni mekaten sik tak salin ceklek oh iya karo tak nggembol maijan men bobote rada antep iya aja kleru lho mboten didipaske pate Sengkuni tak tinggile cengelik Nuwun sewu kok sami mboten remen kayane yang pate Sengkuni Sengkuni iki cangkeme elek wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan Jaluk ngapura telakku sak konslet oh iki tulung uncana pasna Sengkuni oh iki saken jauh Cit nan mrene nggir iya waduh aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa Gatotkaca man asli sumpah Gatotkaca kowe dikapakke Gatotkaca tanpa taliwara kula lagi arep nantang candhak sirah kula diga munggah terus diuncalke nyunyun ngapura nek tibane bener sampean
Gus, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki karo ngendi? Iso mledek. Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget sekondur, aku wis melayu ngulon, kowe melu ngulon, aku melayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatotkaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep niba, ngulon wae ngajeng niba. Ning kok kaya ana kekuatan sing ngenggokke kula kok kaya ana bisikan cengel ngoten niku. Bisa ilmu hitam. Wedhus ya. Asli man, mboten gora kula. Dadi Gatotkaca sing nguncalke kowe. Nggih man, gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani daksya karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatotkaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek Patih Sengkuni mesti arep bales aku. Iya. Nek ra prayitna ngati-ati. Sekon dhuwur clorot-clorot bacok modar. Yang Patih. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Heeh. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhek rupane ra iso ngapusi kok. Nggih. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Yang kula, Yang Patih. Kudune putu karo mbahne ngabekti. Aku njaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi tak walese. Nggon bun-bun ya nggih, nggon bun-bun. Men jemblong, men modar wong. Menika putra panjenengane ora peduli. Aku ki diwaneni karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Njaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho niki kesaken dawuh. Iblis. Cit, ya. Ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula dadi kula ngerti papa semon panjenengan arep bales arep ora niku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku mak crek. Mungsuhe bendho. Aduh. Ya, untung kena lengotala. Nek ora kena lengotala mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lengotawon. Ha iya. Nek ora kena lengotawon rekoso mundur anak-anak Pandhawa angel dikalahke.
kacarian putra lamun kawekasan risanggeni maya Wisnu Pradenta Kang iya Dimas bener ngendikaning Siwa Darma Kusuma Ngamarta kumplang ki akeh sing padha kepengin ngejeki negara Ngamarta iya mula aja dikendhoni ayo kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta yen ana klesak-klesiking kawula ana kekumpukaning para kawula padha glenak-glenik perlu ditakoni Kang duwe karep apa ya Dimas ayo dipageri sing bibit negara Ngamarta Dimas Antasena pun kakang mung kari manut karo kersaning sira Yayi Antasena Nomo Sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra menapi di ingkang sekawit Kakang ulun suwuni tulung supados samboyong dhateng pun Puntadewa nanging sabab menapa dene Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan Werkudara Janaka menapa dene kembar mugi antados ing kawuningan Inggih saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni-warni dhateng ing Raka Gusti Pangadal-udal. Tumuntun Werkudara paring dawuh. Bilih anggenipun miji sowanipun pun Puntadewa menika adiguru namung wakil ingkang Raka Gusti Pangadal-udal mila adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayiwangan nanging namung dipun wakili kadangipun sekawan menika di Kakang Narada mekaten. Inggih monggo miturut ingkang Raka Gusti Pangadal-udal menika sampun sak traju ing nami adil dene paduka mboten tedhak piyambak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta mila sawanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kadangipun sekawan mboten dados menapa Kakang ingkang baku piranganing Pandhawa sak pirangan sampun sowan wonten ing kayiwangan inggih tumuli kula aturi paring dawuh lan amiji dhateng sawanipun Werkudara sak kadang Werkudara nggih Arjuna kembar padha raja sak prapta kita yo slamet tekaku pangestu paduka pukulun winantu ing Karaharjan pukulun wilujeng niring sambi kala sowan kula aku ngaturake basaku katura iya Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana monggo dhisik nggonku bakal nampa pangestumu merga pangestune wong sengit pangestune wong ora seneng ora bakal ndayani apa-apa sarta nggonmu nampa kelawan sembahku mangsa borong harta tampa lahir batin ya kono ora ya ora apa-apa rada bocah kok pintere ra jamak-jamak ngatos-atos Lidi Kakang Narada kasinggihan mekaten kita ngerti apa to sababe dene Puntadewa ulun timbali ya aku wis ngerti saka sapa saka Narada kakekku Kakang Narada punapi kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Narada sampun ngantos waloka babagan perkawisipun Puntadewa kula timbali wong nyatane kula dioyak karo Werkudara mboten namung ngoyak ning uga nyepatani kalian kula arep kaya ngapa niku kula niku ya wedi karo sepatane Werkudara nek nganti mandi kula mboten kapitunan mekaten Kakang nggih tumunten ngati mbalana ing salajengipun di apa to yen pancen kita ngerti keluputane kadang kita siji nganggo jeneng Puntadewa loro Puntadewa ngagem gelung keling bab perkara loro mau nggonmu ndakwa keluputane kakangku mangsa borong jer kowe wong kuwasa wong duwe
panguwasa. Mula yen to ngluputake lawan titahmu manut karo petungamu. Mula perkara iki ora tak gawe sabab ning sing tak gawe perkara teka sampeyan kuwi dadi dewaning para dewa. Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo Puntadewa. Ing pangajab supaya Puntadewa bakal mbok patrapi paukuman nganggo pawadan keluputan sing golek-golek. Kaya ngono kuwi apa jeneng adil? Kaya ngono apa jeneng wis sak traju karo jejering dewaning para dewa ingkang mangreh kayangan Suralaya. Werkudara, apan keluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan gegelung keling mau ora bisa di ngapura. Yen pancen Puntadewa mbok anggap luput, aku wis tau tate matur karo Narada kakekku. Kena ngopo nggon ngluputke jeneng Puntadewa lagi saiki? Nggonmu ngluputke Puntadewa nganggo gelung keling lagi saiki. Kena ngopo ora nalika Puntadewa diparingi jeneng Puntadewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi. Kena ngopo ora mbok luputke? Teka lagi saiki nggonmu ngluputake karo kakangku Puntadewa. Wah. Jroning nggonmu ngluputke kelawan Puntadewa iki, aku ngerti ana kekarepan ingkang siningit ning jroning atimu. Mula ora usah ndadak kowe kanthi pawadan sing werna-werna. Saiki gage paringa dawuh arep mbok kapake aku sak sedulur iki. Aku mengkari manut. Jernyatane aku titah. Nyatane aku menungso, dewa sing paring penguripan karo Werkudara. Dosa apa sing bakal ndak sandang yen nganti aku wani nduwa kekarepane guru kakekku ya sesembahanku. Bathara Jagat Giri Pratingkah paringa dawuh sing cetha. Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Bathara Manikmaya. Miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar. Tinon lir kekonang surem-soro tetahan padang. Kastoran pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Oh, Mastu nama sidam Sekaring bawana langgeng. Kakang Rada, punapi? Cetha titis aturipun Werkudara. Ah, mila ampun ngantos baen-baen nganggep dateng pun Werkudara. Terus pundi? Kebuka kewiyak wadinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Ing mekaten kula badhe waloka kelan pun Bratasena. Kula semanggaken menawi paduka mboten lingsem kula semanggaken. Werkudara, nggih. Pancen kepara nyata apa kang dadi atur kita? Ana titah ingkang kepingin sarta duwe gegayuhan Pandhawa sirna. Mula kang saka kuwi ulun tumuli ngudanane apa kang dadi pamutahe titah mau. Aku wis ngerti, ora usah dadak mbok kekalang ngrembugmu lan ora usah mbok kandhakake. Sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa? Sartane sapa sing matur karo kowe? Aku wis ngerti kabeh. Sira kulup wayah ulun Werkudara wis ngerti. Ya, sak banjure kita kepiye? Yen pancen kuwi dadi pemarming titah sing njaluk patine Pandhawa, aku ora bakal selak urip ngenteni apa. Sing dinteni mung mati sing becik, mati sing sampurna. Gandeng saka pitunganku mati dibanjut dening sing gawe urip ya kuwi Bathara Guru sing menehi penguripan karo titahe. Kuwi mati sing sampurna. Aku sak sedulur iki patenana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman, wenehna paukuman sing abot. Werkudara. Aku malah kaya ngono tembungmu iki piye? Ya wis ben. Ora usah melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot contone kepiye? Cemplungno aku ning kawah Candra Dimuka, dimeninggal tekaning pati. Wah, aku ikhlas sak sedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur karo guru kakekku. Wis gage, aja nganti jigo perkewuh kang dadi penggalihmu. Aku njaluk hukuman sing abot, hukumane cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Wah, Werkudara iki bocah piye? Ah, ta. Berkencang wae
Warudaya pak pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe lah. Piye to, Nggen? Kawah Candra Dimuka ki panggodhoganing sukma ingkang nandhang keluputan. Lah kok malah kita njaluk kepengin dicemplungake ning kawah. Panasing geni Candra Dimuka kuwi 1000 panasing marcapada. Lah kok malah kepengin dicemplungke ning kawah. Wah, ya wis Ben. Wis tak niyati. Kanthi cara mengkene bakal ketekan penjangkaning Werkudara. Kita darbi penjangka apa? Kuwi dudu perkaramu, dudu urusanmu. Kuwi urusane Werkudara, perkarane Werkudara. Ya to yen pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh Sang Hyang Yama Dipati. Kene nyemplungake kita ana ing kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak dawuh karo Yama Dipati adiku terus tak gendonge aku tak nyemplung dhewe ning kawah Candra Dimuka. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmo yak mayik saking Dias Baliwul. Ah, ta bocah kok kaya ngono lho. Tetek sentosa kaya gunung waja atine Si Werkudara. Kakang Rada, menawi sampun perkawis menika malah sampun paripurna. Tegesipun paripurna Pandhawa sekawan sampun pejah wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, panjenengan ya kebangetan nuruti karo pamuthahe Betari Durga ya. Lah pamuthahe Betari Durga menika ala, elek kok panjenengan iso ngudaneni menika nek panjenengan Pak Sampingi mawon mboten dahar nangkane ning gabul pulute. Bejo cilaka bungah susah kepenak lan rekoso kula ingkang badhe nanggel kula tunggak waru godhong dadap tegesipun mboten melu-melu mboten melu nggarap. Nek wonten menapa-menapa kula aturi nyangga piyambak Adi Pramesti Bathara Guru. Wah. Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta. Wah, kaget aku. Wah, lah kok ana buta gedene semono mlebu ning bale Martya Kunda Manik nganti ngrontoke usuk. Pripun Di? Menika sinten Kakang? Aku lho piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pana, luwih cetha. Luwih pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Wong Mastunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Gulu. Dewa Amral? Ya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ning kaewangan wis mangabad-abad uripku ning alam padang. Aku kepengin ninggalo tekaning pati mula ora ana sing iso nyampurnakke kelawan patiku. Tumuli aku duwe penemu munggah ning kaewangan sampeyan sing menehi penguripan kelawan aku sirnakno aku patenana. Supaya enggal mancing ana ing kasuwargan uriping Dewa Amral iki wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kakang Rada, punapi yaksa menika nyuwun pejah. Pejahi. Apa jare Pandhawa ora lupute dipateni kok. Buta sing kepengin njaluk mati ora dipateni mriko. Menika jenenge mboten adil. Nai ngaten kula kedah mejahi dhateng yaksa menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yaksa, ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur kelawan jeneng kita. Ayo, aku leburen. Ning kosok baline. Ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan aku sing ora trima guntur geni guntur angin sirnakno yaksa iki Dewa Amral guntur geni guntur angin.
Guntur geni gunturange kok ming nginjen tok. Mboten purun tumama teng awake. Buta menika dados pundi? Teko elok temen Kakang. Guntur geni guntur angin mboten purun tumama dhateng badanipun yaksa menika. Rataya. Ayo menika salukaning para kuna sampun badhe nemahi. Sapa sing nandura la wahyuning bakal sirna, sapa sing tandurane ala tukule ya ora bakal becik. Sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani. Lah menika. Panjenengan sampun tumindak mboten prayogi? Tumindak menapa? Nembe kemawon kelakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kaliyan lelampan menika. Sing kandha sapa? Panjenengan menika nuwun sewu. Merga nuruti karepaning Betari Durga lah kok dadi mamak mumuk nuwun sewu mboten cetha paning Alpadika Adi Pramesti Bathara Guru. Menika mangke kayangan geger lho. Cis Trisula tampanana mbala gagih tibakno pulun. Pripun? Si es pripun? Cis, cis pripun? Kemama lho mboten? Mboten Kakang. Ora saya pusaka kadewatan sing ampuh dhewe Cis Trisula Ratu Mama iki dadi apa kayangan cuma gakaken. Aduh. Yaksa aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita. Ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh mati. Bathara Narada ora wedi. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane katabetan tumindak ala. Mula paningale ya peteng. Ning nek ulun ora. Kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Iku dudu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka angger-anggering kautaman Dewa Amral. Yo, Bathara Guru ya aja mlayu kowe. Kresna tan tulusa anyokring mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten timbalan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna ento kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta. Lho, pawunden Pandhawa nilar negari Ngamarta? Iya. Tindak dhateng pundiran wigatosipun menapa? Pun Kakang dhewe durung bisa mangerteni. Mula pun Kakang tumuli nganti lawan sira yayi. Kadangku ngarep borosi supaya tilik marang karan negara Ngamarta. Nah ngaten kok Prabu. Suwi kula ndherekaken ninggal rawuh wonten negari Ngamarta. Dimas Arya Setyaki ya, ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Wah, Yai Kresna aku sing teko Yai. Hatiku di Koko Prabu ya melajar
Wonten menapa? Yai kadangipun Kakang. Pun Kakang niatku bakal sowan negara Ndorowati. Nanging kepasang yogya katujuh ing udiripun Kakang pinanggya kelawan sira Yai ana ing marga. Siadhar tedhak menyang endi? Badhe sowan wonten negari Ngamarta. Lah, kowe tak kandhani, Yen to dina iki negara Ngamarta jebol. Lho. Sababipun menapa? Kresna. Aku krungu kabar tembang rawat-rawat dina tombok bakul sinambi wara. Yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Nalika pun Kakang prapta ana negara Ngamarta, aku takon karo anak-anak Pandhawa apa te sababe Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Gatotkaca Antarjatosena ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyono-nyono. Sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol. Ana buta ingkang gedhene kliwat ukur. Miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna. Sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Kresna ulun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Baladewa ulun nampa. Wonten menapa pukulun teka mlajar-mlajar semu kami gilan. Ngantos dumugi wonten ing jagat padang menika keparengipun maduka pukulun Kresna. Kula wonten dawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger. Lho. Geger sababipun ana yaksa ingkang ngrusak kayiwangan, yaksa ingkang kliwat ukur, njaluk ruwat nanging ulun ora iso ngruwat lawan yaksa, tumuli yaksa mau-mau ngruwat lawan panjenengan ulun. Yaksa menika wonten badhe ngruwat pukulun Sang Hyang Jatimurti. Iya, kaya mengkono Kresna. Kula aturi seminggah, butanipun kados menapa? Kula ingkang badhe nandhingi pukulun. Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandhingi buta kowe iki? Saartiku ora taku perang to. Kula ingkang badhe nandhingi. Setyaki rasa melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembukane wong tuwa karo adhiku. Oh iya, ngestaken dawuh. Kok arep nandhingi buta iki karepmu piye? Kok Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngiyas dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ratri Mas paosaken kok Prabu. Oh. Wah, lada. Wah, edian. Wah, edan lagi iki. Aku karo adhiku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laturi Mas paosaken. Wah. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhene ra Ndorowati nang loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu, ngaten. Karepmu piye? Kok Prabu Ratri seminggah yaksa menika kula badhe mapakaken Prabu.
netrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa kowe takon karo aku Bala Srewu kowe sapa aku Dewa Amral kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane lho yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu ayo wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo nang kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah-rimah leganing ati kowe geluting buta gedhe loro cokot cinokot banting binanting monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak silih ungkih genti kalindhe teka kowe mengkono pangudas maraning yaksa Yai Prabu lho menika sinten menapa panjenengan supe kalian kula oh, Koko Prabu Ndarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten. Krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana balik. Wah! Semar Manik Maya iki kasinggihan Kakang sapa Pak Bathara Guru Gong Bathara Guru Gong ya ini kok wis mangkati murid rong do tangi kowe seneng karo cangkemku padha tukunan to tukunan jengkulmu iki Bathara Guru iki dong ora. Dong no, aku sekolahe. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru Dewa. Weh. Dewa to? Heeh. Dan iki nek adur suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Entek-entek sabun iki. Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli sikut cangkemmu. Lho. Ani to ngantuk bapak ora. Kakang Semar. Kakang kowe iki ngopo ta? Piye? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat kayangan Suralaya lebur. Sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing Kayiwangan. Kosik. Saihau tak takon karo kowe. Kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sesembahaning para titah, sak laku jandramu ki ditulat sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawu gawar ngawur, glewar ngawur pakartine. Mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono.
Inggih. Ayo omongo jujur. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan Lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara, Janaka lan kembar. Tok dangu neng kayangan kasinggihan. terus Krana wadulipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah Kakang Semar. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Wah, wah asu. Kaget aku. Platok ndasmu kowe. Ora pacul cengele tenan kowe. Pacule tak delikke. Ngayal tenan kok panjang ora. Lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhani. Gong, yo melu bapak yo, nang ora anggetak wae antil das. Aku ngerti nek iso sing do antuk-antuk ya aku ngerti. Mulane ra ta ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong misuh semene iki misuh kabeh lho, Gong. Sing ndere-ndere iki mripate isih abang. Nesu ora aku. Nesu ora aku. Belum tak laporke apa? Laporke sapa? Senengane ora. Lar tekan kono piye tru mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki wiyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya iso nang kene wae. Ha. Prong kembar Wonten dawuh Kamas, wonten dawuh Mas. wah ikhlasno lahir batinmu ujaring para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik sabaro yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe ikhlasno upama mati ya mati urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candradimuka. Oh. Aku weruh hurup wujude biru ingkang ora mblerengi loro cacahe monggo akeh-akeh sukma ingkang padha disiksa padha pating glerit padha sambat njaluk tulung teka iki eneng sukma loro ingkang katon anteng. Wah iki sapa? Atmajaku nggir. Putraku wong gagah, putraku wong jlunet. Werkudara Janaka kembar.
sira wis dewasa kaya mengkono atmajaku. Wah, Pandhu bapakku. Oh. Manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani wah Madrim Pandhu bapakku ora nyono jebul bener apa sing ndarasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng ngandika. Nggih, Kanjeng Ibu kula nderek jeng ngandika. Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing Janalaka Kanjeng. Werkudara kembar Marata Gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura. Ulun wis luput, ulun wis kleru. Nggih wong atuwa kita Madrim lan Pandhu wis nyaur lawan piutange. Krana srana tapa brataning Atmaja wekasan bisa anyembuh kasuwarganing wong atuwamu. Werkudara Arjuna. Piye? Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun njaluk tulung menapa pukulun. Ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka ya kangge pukulun. Gulung yaksa kekalih wonten ing kayiwangan Suralaya. Mila bubrah saperangan kayiwangan krana kinarya gulung yaksa kedadosan saking nata ngamarta tuwinata ing Ndarawati. Kenging pusakaning Dyan Arjuna Dyan mung sak glagah babar dhateng wujud yaksa kekalih asal mula bukane. Wah!
amuk. Ayo amuk. Cokot tugel gulumu. Alah. Cokot tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Ora ucul. Ijik mempenge ra jamak-jamak. Sinuwun sampun sami babar jatining wujud. Kula aturi emot, Ndara. Dimas Werkudara. Yo. Yayi Panengah. Wah, ndisi mudhun ana ing negara Ngamarta. Yayi kadanging pun Kakang. Mbarep piye? Sasuwening siadi mapan ana ing Kayiwangen. Monggo kabar ingkang ndak tampa siadi dijemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah. Yen Bathara Guru mung nggunakake rasa sengit kelawan titahi tumulini bagi pidana kelawan titah mau. Mongko tanpa dosa, tanpa luput. Genining kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa. Mengkono Dimas. Yo. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake karo wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan Bapa Pandhu wis munggah ana ing Kayiwangan. Welah dalah Adikku diadiku Werkudara. Yayi, yen tanpa siadi kabeh mau ora bakal kelakon. Dudu aku. Nanging Pandhawa 5 cacahe. Klebu mbarep kakangku. Jlamprong lan kembar kabeh duweni kekuatan anyurung marang wong tuane awake dhewe mlebu ana ing kasuwargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane barep kakangku sekawit aku wis matur bocah ingkang di anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Srana ngabekti lawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuane wis ora ana supaya wong tuane disuda dosane ing kalau munggah ning kasuwargan. Apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya Dimas. Yayi Werkudara gendongen Yayi Darmajaya bali marang negara Ngamarta. Wah, iya. Njaluk tulung sapa wae. Pandhawa dijangka patine ora kelakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta, keton-ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kasuwargan Pandhawa ben modar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken.
Arsa madange jagat mungup-mungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Ndara. Yo. Pancen bener. Ngendikamu Semar nggih. Mugi-mugi sedaya menika dados kaca benggala. Yo. Supaya sedaya menika kinarya conto ingkang nami putra utawi anak ngaten kedah ngabekti lan selak lan tansah ndedonga nuwun dhateng pangawasaning Gusti supados tiyang sepuhipun dipun apunten sedaya kalepatanipun lan dipun lebetaken wonten ing kasuwargan ya suwarganing donya ya suwarganing ngakhirat. Yo. Amargi donganipun tiyang ingkang tasih gesang menika kala wau tartemtu badhe dumugi dhateng tiyang ingkang sampun boten wonten. Yo. Tuwin lampan menika mujudaken satunggiling pesen ingkang mulya lan inggil derajatipun kagem para pamirsa para lenggah. Inggih menika babakan jiwa lan pakarti ingkang sae para satriya ingkang jujur lan sabar ikhlas anggenipun budidaya lan wantun ngorbanaken menapa kemawon kinarya anjagi dhateng kleresan lan tansah nengenaken dhateng bebener. Yo Semar. Mugi-mugi sedaya pinanggiya wilujeng miring sambikala. Mboten manggil ngatunggal menapa Sura Sudira Jaya ingkang retsuh brasa kamilah Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih kula pribadi lan kanca-kanca kula minangka wakilipun nek wonten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara.